Iya terangening kalanyuwang aglar pandamuntar Pinol kekoneng sureng soro petan padang Pukulun Bathara Manik Maya Twinjuan Narada rawuh ing madyaning kawah Candra Dimuka Kapara nyata nggih Pandhu Oh iya ya ulun Kang Prapta Pandhu Wonten wigatos ingkang pundi pareng semadhong dawuh kulun Sumurupa nggih Pandhu ulun Prapta ing kene kang wigati bakal ngentas marang Atmaja kita Pandha saka ing kawah Candra Dimuka bali marang mula-mulane maneh mekaten kulun iya sabab menapa dene anak kula badhe kantas saking kawah Candra Dimuka Purhanana Pandhu kayiwangan ana gara-gara prataning Brahala kang ngamuk punggung bakal njaluk panguwasa ulun kabeh para Jawata padha kalah yudane ulun namangke junemane ora tumama Kakang Narada asung panayoga supaya ulun minta saya marang Pandhawa kang bisa nyirep daurmu kejaba para Pandhawa nggih Pandhu mekaten iya Kang mangkono nggih maringga dawuh marang putramu Pandhawa tetulung jeneng ulun nyirep marang dawuh mau Pandhu ingi badhe kula dawuhaken pukulun mangsa Budhawa Werkudara Pandhu bapakku apa Sang Hyang Manik Maya rawuh ing madyaning kawah bakal ngentas marang jeneng kita kuluk apa wigati ngentas aku Sang Hyang Manik Maya bakal minta sraya supaya sira kadang lan sakadang padha nyirep marang yaksa kang ngamuk punggung. Mengkono, iya. Sing dawuh sapa? Bathara Guru, apa Bathara Guru bisu? Kenapa ora kandha dhewe? Pun bapa minangka wakil, ora nampa wakilan. Ben kandha dhewe. Ya salah yadi kira iso omong tak nging wong liya iki kepiye? Demen kewirangan. Kaya mayang dalang loro terus diwakilke. Iso to cara dhewe tak wakilan. Kados pundi Kulun? Iya. Werkudara. Apa? Ayo nggih ulun kali mentas saka kawah Candra Dimuka. Moh. Aku wis karasan ana kene. Aku wis jenak ngadhep Pandhu bapakku madring ibuku. Ulun tulung ana ya nggih. Kowe kena apa? Kayiwangan gara-gara ana yaksa kang barang ngamuk Werkudara. Para Jawata padha kasoran. Ulun nibaki gaman ora temama. Nandur ngunduh hutang nyaur. Sangganen dhewe lakon iki. Ayo nuleo marang kitokmu. Pandhawa luput apa? Kuwi ngiring mlonjegur marang kawah Candra Dimuka. Bareng ana payu-payu sambat marang Pandhawa apa ora isin kuwi. Jane ya isin jane ya. Aning piye wong butuh piye? Butuh isin sorane tutupi raine kok piye? Bratasena Pandhu bapakku apa? Aja kaya mengkono ya nggih. Kudu diulang aku. Ing atase pukulun kuwi wong nandhang nelongso kena apa dadak sira mundamana. Ora elok Werkudara. Sing kaya ngapa kita kudu nggoni marang wataking tata krama. Sapa kang weruh nyang tata krama ki dadi parang panyendhu Bratasena. Sang Hyang Manik Maya iku ing wasani jagat saisine. Wakile kang murbeng gesang mula aja kowe wani Werkudara. Yen nganti wani karo wong kang lagi susah, tegese Werkudara ora midu marang kang dadi sabdaning kang nyipta jagat. Mula sira aja wangkot yen ngrumangsani anak Pandhu. Aja nolak marang pamintaning Sang Hyang Guru Werkudara. Iya. Kudu piye? Istokno dawuhi. Iya. Wah, ya sida luluh karo wong tuane jan elok tenan Werkudara iki.
ketoke wong agane karo wong tuwa sebekti kaya ngono. Aduh jan mula ora aneh yen disuyuti barang wong pirang-pirang. Sing ra dhisik ya sing ning ngarepku iki. Dewa kok plentas-plentus. Werkudara bi tulungono ulun ya nggih. Iya. Jer Basuki mawa biya. Probiyane apa Werkudara? Aku sagu nyirep dawuh kang kayuwangan. Waton bapakku Pandhu, Ibu Madrim dintas saka neraka jahanam. Saka ing Kawacandra dimuga iki. Mangkono. Iya. Ya, ulun entasake ora mung dintasi ning aku njaluk dipapangi swarga tundha sanga. Yen mituruti aku saguh nyirep dahur mau. Nek ora nuruti aku wegah metu saka kene. Oh, pripun? Dipenggali Adi Guru. Werkudara saguh nulungi waton Pandhu kali Madrim diunggah ke swarga tundha sanga. Monggo swarga Tundasanga niku pamaning para dewa watak sanga. Dewa di Pandhu dewa do mondok nyang endi bakal iki ku. Ora karuan. Apa dewa golek sewan. Parga dinggoni kalawan Pandhu. Ning nek ora dituruti geger selawase njungkring selaka. Pripun Adi Guru? Pripun? Basuki Kakaya dituruti mawon. Dipuntuti inggih timbangane kesuwenane gara-gara lu turuti mawon. Pandhu Madrim dugahe swarga Tundasanga. Lajeng ulun sangat mapan wonten pundi. Nggih mengke golek nggon sing kira-kira sewane murah tenan. Oh, iya nggih Werkudara. Ulun pinangkani Pandhu Madrim bakal luntas mapan swarga Tundasanga. Aduh, anakku nggih. Pandhawa utamane Werkudara ingsun lan ibumu Madrim banget paring terima kasih marang Atmajago Pandhawa. Trenyuh atiku nggih lumantar sira kulub putraku Pandhawa ingkang tuhu bekti marang wong tuwa. Du tansah mlangsa marang sipating Sudarma. Urmeksa marang kang dadi manunggaling Pandhawa. Ora aneh kita bisa nyuwargake pun bolawan Ibu Madrim anakku nggih Werkudara. Muga-muga sira kulub diparingi sentosa dada baumu, diparingi kuat lahir batinmu. Ketang wekas marang sira kulub Pandhawa kabeh. Aja ninggal marang tata krama lan maneh sira tansah nganggo kaya dene ibarate pari saya isi saya ndingkluk saya tuwa saya enak dipangan. Ing kene margane wong tuwa ingkang bisa nampa donganing anak kang saleh. Wiwit dina iki pun babalan ibumu mentas saka ing Kawacandra dimuka. Mbok menika wis titip purnenggati dosa luputing pun babalan ibumu wis dikumbah ingkang nyipta jagat kanthi grening Kawacandra dimuka. Kang mengkono nggih para Pandhawa lestarya nirbaya nirsangsaya widada tansah manggih yuwana kasembatan kang ginayuh pun bapa ibu munggah marang swarga Tundasanga Pandhawa.
Werkudara titis leh munyun kalan dewa. Sira anak Anung Anindita bisa nyuwargake marang Sudarma. Muga ana Werkudara liyane kang bisa nyuwargake wong tuane ya Nggih Kertasena. Dimas Werkudara Kresna kakangku iya teko kene iya bobotipun kakang Semarang Kadang Pandhawa maupun kakang pokono kene kang wigati memanuki marang para kadangku Pandhawa sekon tedi njero kawah Candra dimuka dintas dening Dawarga kayawangan ana gara-gara gara-gara apa ana buta ngamuk unggung mangkono iya ning lega rasane ngatur sabab kasembadan niatku sak sedulur nyuwargake wong tuaku Pandhu bapakku madri miduku wis mentas saka ing kawah Candra dimuka diungkahi marang swarga Tunda Sanga wah adalah syukur bagi sewu Yai tandha ana kasil siade meguru marang Begawan Durna ketitik ngamu bisa nyuwake wong tuamu Werkudara. Iya. Mula aku arep nyep marang Brahasi gawe gara-gara. Yai andem gawi. Siade ora san nyedaki buta sing nyedaki pun Kakang. Mongso bodho. Ana ratu cemani sapa iki? Ireng ya ben. Kowe sapa? Pangling karo jenengku lali karo asmaku. Sapa ngaku? Aku isih Kresna ajek kaya mbiyen-mbiyen. Ora malih jeneng. Beda karo ngarepku iki senengane kok mulah malih. Mulah malih piye? Aku Brahala lagi ngamuk punggung. Ngamuk ya sak karepmu. Ngamuk ya kena ning aja ngamuk karo aku, ngaku ora luput karo kowe kok. Aku ngamuk kalawan dewa. Dewa wis pasrah marang Prabu Kresna. Karepe sirepen bromean nyapa dene iki aja kowe nutuke nesumu ae Brahala. Mbok ora idep kudu aku golek bela. Pancen aku ora maido, kowe mbelani Pandhawa to? Iya to? Kowe mbelani Pandhawa, utamane mbelani Janaka, kowe iki bojone Janaka. Tobat konangan karo Prabu Ndarawanti Kakang Semar. Ah iki mesti wong niku danyange kok. Mboten mokalek pun pirsa ndika. Sri Kandi wonten dawuh siadi budaya kayangan pun Kakang ora keri. Aku ngodol saka mburi mung sabab kepengin ninggal nyengkake bali Kadang Pandhawa Yai. Kula ninggi. Sri Kandi pancen karo kanggo patuladan marang wanita liyane. Ketok tanggung jawabmu, ketok kridamu. Tumandangmu ora mung kanggo warga ing Praja Ngamarta, ning uga kanggo srana nyengkake marang swarga kelawan kang Rama Sang Panuwun Ibu Madrim Sri Kandi. Kula ninggi. Membo buta barang iki sapa sing ngajari?
nun inggih wingking kula menika ingkang kula pentah kula niki lho mestere kula sing menehi japa supaya iso dadi buta niki mujudake Indra Srikandi niku didukung karo wong cilik kaya Semar ngeten niki Srikandi tumandang krida kasebatan sebab dipun biyantu wong cilik kaya Semar sak kabeh niki pambiyantuning para kawula cilik ora bakal pegat sak panten mawon nanging terus Indra Srikandi didombani oleh krida wonten laladan Raja Ngamarta mila ampun maido kalih Ndara Srikandi ambak niki sipating wanita ning niki Senopati lali batosipun kakangku uga nekseni bab perkara iki mula ranah yen to para kadang Pandhawa percaya marang Srikandi kula wonten dawuh iki Pandhawa selangkon nyuwargake wong tuwani munggah marang swarga Tundasanga kabehmu bareng malawan Srikandi kang dadi buta iki kula linggih rumaos bejo kepayanganmu Srikandi pun piyantu ning Kakang Semar Prabu iya Kang mangkono Yai gandeng Jawata wis padha ngrumasal luput siadi aja nusake tumindak ngrusak kayangan mendak ora apik dadine linggih ayo ditiwan jenggal bali marang Praja Ngamarta Srikandi kula dherekaken kok Prabu Kakang Semar kula Gus banget panarimaku dadi Kakang ora nikake marang Pandhawa lumantar Srikandi kang sira dombani kasebatan entuk margane wadang lan maneh aku wis kelakon nyuwargake Bapak Wandi Kumadrim nggih syukur bagi sewu dene wekdal mangke sampun wonten undu-unduwanipun anggen dikombabar kawruh panunggal lumantar Manik Maya ingkang klintu ing patrap nang jebul menika kangge srana anggenipun nyengkakaken krama ing ibu minggah ing kasuwargan Kakang Semar Kang Indra Srikandi sampun ketingal kridanipun ngetingaken tanggal jawabipun pinter mernata kaendahaning praja ugi tanggal jawab dhateng tiyang sepuhipun ugi dhateng keluarga ingkang menika Gus monggo sami sareng-sareng ing antawisipun para Pandhawa warga agung Ngamarta ingkang kula wakili dalah Wara Srikandi tetunggilan nuninggi sesarengan cancut taliwondo nglajengaken hambangun Ngamarta sawetahipun supados para warga Ngamarta saged mesem gumuyu Kakang Semar menika sampun ketingal kridanipun Ndara Srikandi nguwuhaken dhateng kanugrahanipun boten sekedhik Kakang Semar hingga menika kula ingkang lho niku wajiban ngrumaosi kalepat saka kiranganipun inggih menika kunjuk dhateng Ibu Wali Kota Semarambah jajaranipun tuwin para pamirsa saha para miyarsa pun Semar sagotrah nyuwun gunging samudra pangaksami pandonga kula sak bibaring ringgitan tangrang selatan samanggih hayu hayu rahayu niskala kasembatan ingkang sarwa ginayuh ayam tentrem ing slaminipun sarwa kasembatan ingkang dipun udi iya aku nekseni gandeng sampun purnegati monggo sami santi sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bunga bakal joget tanda syukur marang pangeran semonggo Gus